Oke lur, sebelum penerbangan alangkah baiknya kita pasang bom laptopnya dulu lur. Oi. Oke. Oke. Sak bentel Mas. Sak bentel Mas. Gemen-gemen layangane kakean pikiran lur. Solusine jejol sendarene. Eh? Jejol iki ngono. Oh iya masuk. Laporan. Iya, kono kurang kira gede. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe lor untuk kalian pecinta sendaren horor. Kita sepil dulu layangannya. Saya apa nih piro tadi? Telu piro? Telu limolas. Bentanganmu? Papat sepuluh. Lak mika lagi yos. Telung senti. Belum senti piro tadi 015 020 lurus setengah galur budakan Saigon urkan. Lur. Piye bola? Piye iki? Abot. Ngene iki. Ngene iki. Angine piye angine? Sik kumut-kumut. Kumut-kumut lor iki lho. Wah, wah. Ora kaya ndek iki horor. Penak kembri. Enak. Rasake sing banter. Rada miring sithik yo. Eh sithik yo. Ngene. Ndar iki. Dengak iki. Iya. Heeh. Turun wes. Kayak apa kayak? Wah dirabat ini nih. Bunas. Saya menikmati sih seluruh. Kenapa aja sih kok? Orkan lur Saigon untuk hari ini angin lumayan goyangan ini tak nih goyangan ini nah cakep. Hmm.
Wah, dan sadu. Masuk mbak? Enggak. Lele cantik-cantik, ada cantik lewat. Cantiknya lewat. Ngeri ngasak tuh mbak? Nggampung? Oh, nggak usah manok. Enggak, manok aja nakal tenan mbak. Enggak, manok aja nakal, nutuli pari. Enggak, monggo mbak. Nggih. Masal, Dek. Nggih. Alah ndelok layangan lho, Dek. Heeh. Semoga panjang umur, Dek. Akeh rezekine. Oh, enak lur ketukane Saigon iki. Janoki tenan. Nah, iki. Sing duwe jan senyum-senyum seneng lho. Jadi pojok ini. Ora. Semangat iki to. Aku kanu kuwi lho, wet apa ki? Tesmes. Tenan, aku nyeting. Oh iya to. Anwe. Dan marem-marem tenan nih, oke lah yang aneh lor. Sekuat ijo ireng. Sekuat ijo ireng. Lho, kuning ngarepe munggah lho. Sik ben setel sik wis kuninge.